pamintaku pinanganten kekalihan atut ngantuk tidur dulu rontotan sa reruntungan sabar niki pamundutan bu ing sarina sabar ngene kalau enggak lama enggak usah pakai cengkok yuk monggo Mas Budi coba yang punya rondo teles Mas Agus Lejeng Rabu Mas Agus di toh amun aduh caketing tiga harapan lo dangdut tip iha iha Mas Nanda apa Mas Karen yen cedak kasih Mas Nanda suruh ngendang Tansa kasih Mas Nanda mulat anten yo mentas sampe ora nganggo cengkok ayo cito asih tuhu yen cepet pindo mimi lan mintuno ayo bareng ana tepi wajib cito asih bebrayaan nah simpel simpel karepe iki gayeng iki gayeng seragen dolanggam ora sih dolanggam di seragenan nggih Pak masuk monggo Mas ayo Thank you.
aku minta tolong sama kamu ndak. Pilitmu ki lho, gareng anu gek kena sarap kejepit. Piye Mas Gareng? Jangan kebanyakan anu. Gini iki malah gen sehat. Aja kebanyakan kreasi. Kowe mending mono bar ngendang langsung. Kikuk-kikuk lah gareng. Iya, ora sudi kumpul. Nalikane ra ing dalu adeku. Thank you.
Jembasan.